Rida mawur mangawur-awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula war pangri ing turang kasni miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu sabit ing adalah Paman Harya Sengkuni paman ingkang sampun medal wonten Paseban Jaba kula aturi mbabar dawuh wonten putra paduka Banjar Junut pun Dursasana paman kang putra Tirta Nitinalang pun karta marma cumadung dawuh paman Pak Lek Sengkuni kados pundi wigatinipun pacewakan Pak Lek kula pun durma gati nyadong dawuh Pak Lek apa ceng Sengkuni kula pun cicit traksi dong apa ceng Sengkuni Paman Sengkuni kula pun citraksa kados pundi kabaripun keprabon bon kula citraksa nyadong dawuh merga wong niku kudu sing ati-ati nek ora ati-ati iso kecantol wek kula pun Ratu Sindhu pun Jayajatra cumadung dawuh paman kula pun Surtayu Satria Pedhayangan pun Swatama cumadung dawuh paman para Kurawa kabeh wae ndak jaluk aja padha saur manuk tumuli rungokno gatekno kang sarta nglakonana ing ripalungguhan iki Kurawa kabeh padha tak perintah ya kuwi ngombyongi lakune Kakang Mungawangga Karna Basusena kang bakal tumuju ana ing Karang Kadempel ya Klambi Sireng dateng Karang Kadempel badhe wonten perlu napa man perlune ora ana liya kejaba mung mboyong Kyai Semar Badranaya merga kabeh kowe para Kurawa wis nyumurupi dhewe dina sak mengko negara Ngastina lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara Praja Ngastina lagi ka Taman Paceklik kakangmu anak Anggara Duryudana nampa wangsiting dewa Ngastina bakal bali pulih kahanane yen to ketunggonan wong boga sampir si Semar Badranaya mula Dipati Karna minangka dadi wakil saka negara Ngastina bakal tumuju ana Karang Kadempel mboyong Kyai Semar Maudur. Wah, amangka ingkang ke Taman Pagebluk mboten ngemungaken negari Ngastina kemawon nggih man. Manca negari saklintunipun negara Ngastina ugi kesrambah wujudipun pagebluk mangke gek-gek wangsite padha piye Dursasana. Negarane bakal tentrem, negarane bakal ayem yen bisa ketunggon Semar Badranaya. Temahan sing duwe kepinginan mboyong Kyai Semar mboten namung negara Ngastina kemawon lho man mengke. Mula Kurawa tak kanthi ngombyongi Dipati Karna ya jagane lelakon kang kaya mangkono Dur. Ngaten, iya. Yen iki mengko ana liyan praja sing uga bakal mboyong Kyaine Semar. Tegese dadi pepalang anggone negara Ngastina bakal bali tentrem. Mula yen ana sing malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya gendhewa pengin uga mboyong Kyai Semar Badranaya Kurawa enggal jumangkao Kurawa enggalku mrembyao makaten man Dursasana iya mula Kurawa kabeh wae ibarat wong dandan aja kok kendhone malah tumune kenceng ana muga-muga entuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Swatama kula wonten dawuh paman metuwa njaba kiratna para wadyabala pisan dandan kapindho mlumpuk katelu kabodholake nok non amit madal pasiran aja kaya bocah cilik Swatama Sang Pati Sigra Mranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyaku
meregut lampahe binarung krapyak watang agade kumelar ngebagi gumuruh binarong tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala gumragut gemya umare Aku rawat budal
Palugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng hamomong ngon manah rahayu ayu wana tanagolong gumolong manadukara nyuwun sewu njanur gunung kadingaren gajeke kula ora weruh prenjake padha ganter jagone padha tarung
Lah kok dadi sampeyan Ndara Gatotkaca sing rawuh wonten Karang Kadempel, Gus? Napa wonten pandangan saking pepundhen Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng kababarna. Upami sampeyan rawuh wonten Karang Kadempel dipun utus dening pepundhen Pandhawa ingkang abdi Semar nandhang kalepatan, dosa menapa ingkang kula sandhang. Kula mboten badhe selak ning nek rawuh sampeyan badhe maringi ganjaran dhateng Semar, terus labuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken. Menawi kula kepareng nedha ngangkulaken jangga nilingaken Karna Ndara, pancen kapara nyata ingkang sepisan praptaning Gatotkaca Karang Kadempel yekti tilik marang kawidadaning Siwanayantaka lan para punakawan kabeh dene ndungkap angka 2 ana wigati kang bakal tak andharke marang Siwanayantaka. Wigatos ingkang pundi? Prapaku mapan ana Karang Kadempel sayekti diutus kelawan pepundhen para Pandhawa nanjihake marang Siwanayantaka. Awit wis udakara telung candra nganti kalungguhan iki Siwanayantaka ora siba mapan ana negara Ngamarta. Apa pancen Siwanayantaka bakale marang kampuh Jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana pangandikaning para Pandhawa sing natoni marang rasane Siwanayantaka? Yen to salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasane Siwanayantaka, mara paringa dawuh marang Gatotkaca. Kabeh bakal tak dawuh marang aturake marang pepundhen Pandhawa Siwanayantaka. Semarega den prayitna semurere eka ambali Didyani gandayani trisanya purnama sasi lae nyuwun sewu Den, menawi sampeyan paring pangandikan salah sawijining sing sampeyan ngendikake, nyuwun pangapunten. Sedaya kala mau mboten wonten sing gathuk kalian ati kula. Lah, napa sababipun kula kok Semar jarang sibuk wonten Praja Ngamarta? Awit Semar suwita teng Ngamarta niku dereng kawengku. Tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan, ngoten. Minangka dados abdine para Pandhawa. Dados kula niku hitungane penabuh pocokan lah. Dijak ngalor ya ngalor, dijak ngidul ya ngidul, ora duwe gendera. Mila kula ora sowan aja ta 3 sasi, setengah tahun gedene setahun, munggahe 10 tahun. Niku kula mboten kawengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar niku taksih mardika, Ndara. Siwanayantaka banjur besok kapan Siwanayantaka anggone bakal rawuh ana negara Ngamarta. Para pepundhen tansah hangarantu rawuh Siwanayantaka. Mengkiriyin. Niki lelakon taksih sinengker dening panguwasaning dat Kang Murwengdat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe manekung kelawan dewa, kula nembe mahasing asamun kelawan para Jawata. Ampun kleru leh kula mapakne awak kula niki. Nek kleru mengke ndak salah kedaden ngobar jagat sak isine. Ning sing wigati mangtunggu kemawon. Mangke nek kula pun antuk sasmita saking Jawata, sesuk Semar badhe ngabdi teng pundi? Niku anut kalih atine Badranaya, Ndara. Atas titis pangandikaning Ki Lurah Nayantaka nadyan ing cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca Barandene sedaya para kawula sak padukuhan dintrim tumungkuling kisma midhangetaken sabdaning Sang Pamong Agung Ki Lurah Semar Badranaya
Pranyata sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Rikala semanten gegodhongan tanebah samirana datan lumampah kedadak gedher kawula sak padukuhan. Samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang mulesi putih. Wantun minggah ing pendhapi padukuhan repebeh pindha sata mungguing petarangan. Jingak kang sami mulat. Kanca piyak ana dayoh minggir jaluk dalan. Wonten dayoh mangteng wingking riyen Ndara. Iya. Handhetel ngayong kekono Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning ware mbadha kulam tanpa tuwuk Mina-mina Jrujalodri mila gugu saben ari. Kusik to kusik. Aku mbiyen tau duwe sedulur tau srawung pirang-pirang taun suwene. Wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe sumitraku mbiyen? Kowe iki alah Kartiman Anoman. Kowe Anoman biyen lho nggih leres Kiai. Syukur. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok mak jedul kowe ana Karang Kadempel. Anoman, kowe slamet pangestu paduka nir ing Sambikala Kiai. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk Kiai Semar Badranaya. Ya ndak tampa. Ora lewat pangestuku tamanana ya man, sampun kula tampi kula sunggi wonten mestaka handayanana kasantosan. Wis Anoman. Kok nganti adoh-adoh kowe goleki papan dunungku? Iki saka karepmu dhewe apa diutus kelawan bendaramu Anoman? Yai Semar mugi kawuningan. Kula menika diutus kalian Sang Marteng Jagat nenggih Prabu Rama Wijaya saking negari Pancawati. Kinen Hangupadi wonten pundi lenggahipun Kiai Semar Badranaya ngantos kekalangan prasasat jagat menika sampun kula ubengi tinempun jebul lenggahipun Kiai Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel. Kiai Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih Ki Lurah Nayantaka. Iya pancen sakrampunge aku puruhita marang Prabu Rama, Semar banjur cumandha ana ing Nuswa Jawa. Nderekke marang putra-putraning Prabu Pandhu ya kuwi para Pandhawa Anoman. Mekaten Kiai. Iya. Lah banjur mekaten. Nyuwun sewu. Sapengkeripun Kiai Semar dhateng Pancawati. Mboten kendhat anggenipun Sang Prabu Rama nandhang duh kita. Duh kita penggalih awit kahanan ing Pancawati ingkang pendak dinten sangsaya surem. Bencana alam silih gumanti. Dereng malih para kawula ingkang nandhang keserakat. Ewadene para sentana praja kathah kang sami berdondi, cungkrah dredah minggahipun Pancabakah.
wekasan Prabu Rama handuta kula pun Anoman kinen hangupadi dumateng paduka Kyai Semar Badranaya kapurih mboyong kondur wonten ing Praja Pancawati menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten Pancawati niki mengke mesti kemawon kula nampi duka kang sarta pidana saking sinuwun Prabu Rama Wijaya Kyai. Hanoman malumpat sampun rapeng witing Nagasari mulat ngandhap katingal wanodya yupura ageng kelong rusak lorok lan gesema sapa kae? mongko kandhining tumu salame mong awas eling lukitaring alam kadiwedyaning dumadi aja kaget Kyai Semar aku ngaturke bektiku sasi-sasi nyedhaki Agustus ngene iki rumangsaku tamu renek enteke nek arep nyalang ora apa-apa. Nek nggur putu lho sing kecut iki. Kok kadingaren dipati karana ngaturke bekti ning Semar. Lho, Kyai. Senajan ora sineksen wong akeh. Jare aku iki putrane Bathara Surya. Mongko Bathara Surya kuwi anakmu. Tegese kowe kuwi mbahku, Kyai. Akeh ngerti iki ya. Jebule jenengan iki putune Semar to. Angger do arep butuh do ngaku mbah nyang aku. Angger do arep butuh lagi ngaku mas nyang aku. Biyen-biyen ki ning ndi? Prabu Karna arep ngopo? Nuhoni perintah saka Yayi Prabu Duryudana awit sak mengko negara Ngastina katerak pagering paceklik. Bisa palu ya jati-jati temah nirmala lamun to ditunggoni Kyai Semar Badranaya mula kang saka kuwi aja wedi kangelan Kyai ayo tak boyong dina iki manjing Praja Ngastina gelem ya Mar gelem ora mung kowe ning rombonganmu tak boyong kabeh wis ayo melu kene ae. Ayo melu kene. Aja melu kono. Rombonganmu tak gawa. Sapa rombonganku ki sapa? Ayo Gareng Petruk Bagong kuwi. Kabeh tak gawa. Melu kene wae. Kono ki lagi kentekan personil tak mungkin. Melu rombongan pusat kene wae. Pusat masalah. Yen Gareng Petruk Bagong
gelem tak gawa ning kono mesti bakal ngrasakne kamulyan. Timbang kowe gur ning kene gaweanmu gur ngingu kethek ogleng Anoman. Ora wurunga gaweanmu mung ngingu kethek kempas kempis mburimu kuwi. Mbok tuntuni turut dalan perapatan, mbok cekeli payung, mbok kon numpak sepeda. Ora wurunga golek sandang panganmu kanthi cara nyiksa kewan ngono kuwi. Wong cetha kethek kuwi raine elek kok mbok kon ngaca barang. Wis elek ki ambak ngaca 10 tahun ya tetep elek. Cangkem iki. Oh. Aduh. Kurawa, atasi Kurawa. Ho. Ana dongeng endhek-endhek si panungkul paten ana panungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber aktiwasa Asmi ber panonku pating kalepiur durung sanggonku mundhe ngget dalem ana wanara kusika sita tegese ana kethek rupane putih memplak yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi kekasihmu tambuh marang aku Raden Anoman saka Praja Pancawati bali takon muri saka negara Ngastinapura Raden Harya Kartomarma pancen bener anggepmu apa kowe mung sak derajat kethek kowe mung sak derajat kewan wani ngantem patih negara Ngastina Rekyana Patih Harya Sengguni kowe duweni sedya apa kowe duweni tujuan apa Anoman diutus kelawan ratuku saka negara Pancawati ya kuwi sinuwun Prabu Rama Wijaya kon sowan ana Karang Kadempel utawa Klampis Ireng perlune mboyong Kyai Semar minangka dadi waluyaning negara Pancawati kang sakmengku lagi nandhang pagebluk Mayangkara aja madha karep aja nunggal karep negara Ngastina ya lagi ke taman pagebluk Mayangkara larang sandang lawan pangan lagi ke taman paceklik gedhe wangsit sing ditampa kelawan Kang Prabu Duryudana negara Ngastina bakal walu jati teman Nirmala yen wis kasembadan mboyong Kyai Semar Badranaya mula kowe aja nunggal karep kowe minggato saka kene ora bakal mundur yen durung kasembadan apa sing dadi sediaku kowe ladalah ngemping loro gincah pati merangi tatal ngrajawu kowe mung sak derajat kethek derajat sak ngisore manungsa wani nantang karo aku Kartomarma
Ayo yen pancen kowe serep nyau maju legane atiku. Kowe apa wis wani kendel tenan kandel kulitmu? Apa pancen wis kentel getihmu wani nantang perang karo Anoman? Wani wae. Sumpah prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Saiki sawangen dalange sapa, tanggapane ning ndi, tanggapane pira? Kartomarma kok menang musuh Anoman iki kapan? Oh iya ya. Ayo. Kowe ngerti kondange Prabu Dasamuka? Ya, Prabu Dasamuka ratu Ngalengkadiraja. Heeh. Kae ratu sing kondang apa? Ratu sing kondang sugih. Sugih Bandha, sugih Bandu Sekti Mandraguna. Kae sing mateni sapa? Kowe ngerti ora? Aku ora ngerti. Sing mateni Anoman. Maju nek kepengin wis bosen urip, wis jeleh nyawang soroting srengenge, jeleh ngemut legine kula, maju tak ilangi nyawamu, tak bobok wetengmu. Kuwi tenan apa ora, Man? Engko gek ngeden-ngedeni aku engko. Tenan. Yo. Ora bakal mundur jangkah. Anoman kowe mung sak kewan gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapitara buntute loro taman kekerja ke manuk beranjangan. Kengkang kandeling kulir jumenggling sudukanmu. Yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru, wateken aji-ajimu. Tumpang setepian melesati kamu sesuk iso kumpul karo bojomu kowe. Wah! Hei! Nyikatan nyamber walang tandang Anoman.
Hot mati. Hot. Oh oh. Hot. Oh wait. Iya. Oh. Iya. Iya. Sapa iki? Jaya Anggada bali takon. Aswatama. Aswatama ya, Aswasuta utama, Aswajaran Suta anak utama apik, kuwi anake jaran sing apik, biangsat. Perang udal-udal wadi kowe. Wait. Wait. Mati kowe. Tandak pluntirke. Oh. Hei. Oh. Wah. Weh. Yo. Patian. Manganmu mbok sutrekne ning ndi? Meritor. Weh! Wah! Aya! Ganti mungsuh neh. Hot mati. Hes. Ho. Hei. Aya. Ho. Ho. Hot. Hot. Ah.
wani tanding kelawan mami iki satriya jayeng palu gonsa Kurawa padha mundura iki panenggak Kurawa Dursasana kang bakal mabut ana pupuh ana kethek wulese putih sapa Anoman ayo mundur yen kepengin dawa umurmu yen ra mundur kelakon tok babati barisanmu wah remet dadi kelalaring epek-epek kowe man
Tampani. Edian kurung siapan. Manoman ngejak adus keringet kowe. Tampani. Oh. Hi. Kata sang Gatot Kaca Dinon Mabakarga Suta Tekapira Kresna wong parataman arep muji saktinira ing jaran wang-wang semu batu. Ora pangling bocah pringgondane Gatot Kaca. Sembah pangabekti kula kunjuk Udipati. Kosik. Kok kowe uga ana kene? Dipun utus pepunden Pandhawa Hambayong Kyai Semar tumuju praja ing Ngamarta. Lah dalah. Jebule Gatot Kaca uga nunggal karep. Ingkang prapta karang kadempel langkung rumiyin niku Gatot Kaca. Dados nyuwun sewu. Prayogi Paduka Wadipati kula aturi kundur mawon dhateng Astina. Ora watak prajurit mundur yen durung kasembadan sedyane. Becik kowe wae sing bali. Aja melu celeng boloten kebolatengen Gatot Kaca. Kasembadan Paduka Wadipati Mboyong Kyai Semar menawi Gatot Kaca sampun ngatang-ngatang dadi bathang. Kowe bisa ngalahke Karna Basusena padha karo bisa ngraji angin ngukir langit. Janji Karna kok menang musuh Gatot Kaca jenengan ngising 3 tahun rasa cawik tak dilatane. Ini sumbar model apa gitu. Bilani dus. Ngadeg kok sing jejeg tak ladeni apa karepmu? Yen pancen kowe wong lanang sati antemen dipati Karna Basusena. Yang diantem tenan.